Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Rebo Pon 12 November 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer gesang ing katresnan, gesang ing katresnan. Para adiyuswa, nalika kita tumbas rasukan, kedahipun ukuranipun pas. Kaginipun tiang ingkang ukuranipun XL, tamtu badhe pados rasukan ingkang XL. Mekaten ugi kangge kita para tiang Kristen, wonten ukuran kangge supados lampah gesang kita punika pas kalian menapa ingkang dipun kersakaken dening Gusti Yesus inggih punika katresnan. Gesang kita punika sampun leres menapa dereng saged dipun tingali saking polah tikah ing sadinten-dinten menapa kita sampun tresnani sesami menapa dereng. Kalih Yohanes tunggal ayat 6 ngendika, dene katresnan iku ya iku urip kita kudu manut pepakone. Dene pepakone iku ya iku kaya anggonmu wis padha krungu ing wiwitan mula supaya kowe padha urip ana ing sakjroning katresnan. Rasul Yohanes lumantar seratanipun nedahaken dhateng kita punapa punika katresnan. Katresnan iku ya iku urip kita kudu manut ing pepakone. Gesang kita kedah miturut dumateng kersanipun Gusti. Rasul Yohanes ngengetaken perkawis punika supados para umat sami waspada tumrapi wulang nasar ingkang boten ngakeni Gusti Yesus minangka Gusti lan juru wilujengipun manungsa. Para umat kedah ngantepi piwulangipun Gusti sarta gesang kebak katresnan senadyan ngadepi mawrining panggoda lan pacoben. Para umat kedah nuwuhaken kayekten sarta boten mangu-mangu salebeting gesang dados umatipun Gusti Yesus. Para adiyuswa, sumangga kita sami ningali tata gesang kita sepinten agenging katresnan kita dumateng Gusti. Punapa kita sampun tresnani sesami kanthi tulus, kita kedah ngupaya gesang ing katresnan, gesang ingkang nuwuhaken karukunan lan katentreman. Sampun ngantos kita dawa ing gesang ingkang kebak pasulayan, karisaan lan padudon. Monggo kita tansah budidaya kangge mbangun gesang ing katresnan, sae tresna dumateng Gusti lan ugi tresna dumateng sesami. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka paring pepemut amrih kawula kebak lan nindakaken katresnan dhateng sinten kemawon lan ugi dumateng paduka. Monggo paduka ingkang berek manah kawula amrih katresnan tansah wonten ing satata gesang kawula. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan kawula pitados menawi paduka ugi ingkang reksa paring pitulung malakepara paduka ngluperaken berkah matemah para adiyuswa dalasan anak putu kawula tansah gesang wonten ing paduka. Mirunggan kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit wonten ing GKJ Klaten. Kawula pasrahaken Bapak Harsono, kawula pasrahaken Bapak Joko Suranto. Monggo Gusti paduka ingkang makarya matemah sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan.
Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing GKJ Antp Adum Tresna Agape Salatiga. Kawula pasrahaken Ibu Jumini, Ibu Mariah, Ibu Paini, Ibu Juminah, Bapak Kustam, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Slamet Mulyono, Bapak Sukiman, Mbah Tuminem, Mbah Jan, lan kawula pitados paduka ugi ingkang badhe ngluperaken berkah-berkah bagas kesarasan. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini, Ibu Nani Cahyono. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang paring pitulung matemas sedherek kawula punika ugi tansah pinaringan bagas kesarasan peparing paduka. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Asrori wilayah 7 GKJ Magelang. Kawula pasrahaken ugi Bapak Andika putra mantunipun Bapak Kris Susianto wonten ing wilayah 6 GKJ Magelang. Monggo Gusti paduka ingkang makarya mademah Bapak Andika menika inggal nampiya wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken Bapak Budiono wilayah sekawan GKJ Magelang ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang ngiyataken lan paduka ugi ingkang maringi bagas kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak ingkang wedal sakmangke wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku ingkang ugi nembe nandhang sakit. Mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sedherek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Kawula pasrahaken Bapak Minto Taruno ing Pugeran. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi lan Bapak Arto. Kawula pasrahaken Bapak Wiryo Sumarto ing GKJ Tlepok, sedherek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resdiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, lan ugi Ibu Wahyono wonten ing GKJ Plengkung. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sedherek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita
renungan padintenan adi yuswa kandhi ngrepekaken kidung sumangga.